Ya bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di tim ANP. Ki anu bro aku, apa jenenge arep ning sawah makane tikus karo benakno brambang sing malik-malik. Ki bose posisine ning ndi iki? Ning Dolopo. Nek ning Dolopo ning RS terus ibu anake langsung ning Dolopo. Aku karo satpol arep dolanan iki. Arep delok brambang. Isuk soalnya apa brambangnya ini malik di cacai tikus di sore karta makani gitu loh makan tikus di bose mengkono itu ya aku standby yang kini soalnya brambangnya oke yang kini ya aku nak taruh wangi bangkos soalnya bangkos di dia apa? Oke ya soalnya brambangnya telunggo nih, rong dosis kan? Saya bro kok ditutup nang kono ya? Rol? Oke, arep. Saya ning pinggir kalen kok gak didelok apa ya? Gak tau didelok. Ning pinggir kalen yo. Kita malah wis ning Dolopo wong e. Wis yo, Pak. Ini ya gini ki kita harus perhatian oh manuk bareng kae itu ya brambangnya kayaknya panas terus ki hijab nah mendung nah iya gak usah disiram benakno sing male akeh sing diolah ale lho sandalku kan tak kerekno lho gara-gara kecokot ula budrek aku kae brambang iki wis ngene iki posisine. Senek sing dhuwur. Karo golek iso malik-malik, Bro. Aduh. Lemah cek teles arep disiram. Guling-guling lho. Wis mulai tukul kabeh. Ndonga sik nek arep nyemplung ngene iki ndonga. Ben gak ketutol neh. Ki apa ya bro sing di nggo bantai tikus iki ben gak mosok bramban dicuwili. Gak benar sik gampang. Sesuk isuk to. Diteploki. Lah ngene iki lho delok iki. Tikus sejan beyo kok. Sapro. Nang medun, Bro. Kowe kae ditelepon bukmu, Bro. Nyapa? Khawatir. Khawatir nyapa? Tirto karo kuatir karo anak. Anak sing ganteng dhewe? Yo, Nyapa? Ditelepon piye kae? boleh sama kan. Lah aku nyapa mbok kon ngomong ya. Aku mbok kon ngomong barangnya nyapa? Ben percaya to, ben gak kuatirin teman-teman. Kan ning vlog wis enek. Gak apa-apa. Jadi wong tuwa. Yo. Ngatur yo ngono. Jane yo gak ada orang jam teko nggon.
Delon. Bu, ning kene lho Bu, anakmu delon wetenge malah gawedi. Sing ngomong gede ya ta. Wis ning kene iki sing ngene iki tani, ya, Bro. Cok ben Bro karek prole tok iki. iki wis ngene iki wis nyeprok-nyeprok. Sing ngene iki tapi dirungsak iki tikus. Sik metu tengah. Enak sing dicacahi, Bro. Nggih tengah kene ku didelok. Iki sejune kayak dalan. Iki kayak dalan, Bro. Iki lho, ngene iki lho. Cah dicowili ini lho. Cowili sathi-sathi naga anu hoyote sing dicuwili. Bro. Cowili. Yo ngene. Gelasnya murah kan. Gelasnya murah. Bro. Perberambangan. Gue nelek kos penane dinten. Jur. Lek liman. Woi. Carane sono mampir kok kemrintimen ketok. Sajake wis pawadang kok wisan. Wis Aku ditinggal bosku iki piye? Nunggoni anake yo. lek liman. Ndi? Kira apa ndak? Iya, Bro. Wis cuwek lho Yohan kae. Umur 30 kae. Masa kababan ronda, Bu? Kalau Mas Oki kalau ngenteni sampean. Ngenteni sampean Mas Oki. Jan, sawah sak berarti dientekno limen Bro, sing borong. Wes mari ya, Lek. Ngene apa? Kuwi. Delok ngene iki lho. Lho, Bro. Oke. Pangane, Bro. Cacai yo nek dientekno ora? Aman tapi wis anu kabeh. Ndeloki cek seneng-senenge ngene iki lho, cek bior-biore. Sirat ra ya Lek ya. Sirat ra ya. Iki rong tau tak sirat belas lho iki. Deploy man, besok man. Angin, Bro. Iya. Iya, didungone limen wisan. Wis biar lho.
Jan. Sing borong lek limen tok lho sakmene iki. Herudin ae sana ditinggal lho rong bar. Arep lanjut tanggal 15. Kemis. Kilo, ini kilo. Enggak, ini kilo. Lagi iki yo, tikus arep brambang iki. Yo lagi. Biasanya mau di sunggar itu. Saking gara-gara orang panen kabeh iki lho. Ora nek tanduran iki lho. Burung nek tanduran. Arep tak sirat lemah yo anyep. Besok ayo nek misal besok ora nek udan yo sirat. Isuk ya. Biar urung ngene iki. Usia berarti 3 hari iki ya. Usia 3 hari. Sing dhuwur ya wis enek kok sing apik. Terus grempang nih bro. Tek nih. Yos bro, terima kasih sudah nonton vlog ini. Terima kasih sudah nonton vlog ini. Apabila ada salah kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.